Pesek-pesek. Pengendane profesional. Ngomong pecusora. Profesional. Ya gue. Apa? Sing kaya gue. Apa? Profesional. Ya. Apa? Profesional. Bok sugi ora ngomong ora teyeng ora. Profesional. Nah, gue kaya gue. Kayak pengendang pengalaman. Oh, pengalaman. Asline Piyayi Purwasaba Mandiraja. Oh, asline. Siki nang Jakarta mangkane duwe klub gabungane karo Piyayi Sragen Solo. Oh, kaya gue. Kepas balik. Oh, pas balik. Pas balik ngomong pas sugi maringane asline sugi maringane kan utang-utang. Oh, kaya gue. Asline. Oh. Asline utang-utang jaman. Oh iya. Darani ai erin ora nang omah arep utang-utang mari. Oh, mari bojone. Mari bojone, tapi erin nang omah dadi alesan nek aseng erin kon melu ketanggap. Oh kaya kowe iya. Bojone nang omong mari nyongane nembung beras 10 kilo sugi. Oh. Gua anu iya kok. Kowe jalur nyili mata kuping. Oh iya. Iya. Wis ngene balik mari anak kene. Nah, Pak Jagong, didinding Bapak Kisnong, selendroni pun, patati pun sanga, ngangge sanga didinding mawon dimasuki, sanga nopo, kiang mawon, iya. Sangane gede temen ya, El. Nenem bekel sangane gede banget. Iya. Wulang teneka jango jango rapu jango ratu pujangga Paiman kekon gawe sinom karo kon dibawani ben kengemut-emut masa lalu kon dibawani kenyo kediri khusus sing bawa kowe sugi khususan seta catur dekat Dewan jar kuki dandan drona ora lolos welas ahli tesi tak lembek kok pandang
suarane Badut Kadri mati dan tewas nang setengah dalan mati dadakan. Rano nang paiman diomongi Rika ora usah Badut Rika dadi wira semara karo MC Badute Kadri barang tekan mari ngene Kadri ora mangkat apa mati dadakan apa ya lah ya tapi ya pikir-pikir nyong ki nyong kan ngomong orang gawa sandangan dinyewakna sandangane Daryati kesewane arep pira ongkosku rampung apa ora pikir-pikir gue nanggono. Iya dok, cukup apa orang gue nyewa. Makanya gue sandangan makan. Non? Iya iya. Gue tanggung jawab gue kan. Non? Tanggung jawab dalang. Apa iya? Iya iya. Gue bodoh aku lagi. Ana resiko apa-apa bodoh aku nyong gari nganggur tok lho ki. Anggir kaya gue kue kira-kira ini tunak kubluk mudol tuh nih payu. Bulu-bulu sanga. Witeng kopo Jawa toke ngarso bodo antara pun kakak ngomong ayu panen wong ayu wong sabar satu masa nakal wes marane apik ya iya iya wes marane apik tapi kudu manut piye ya iya iya manut gambang iya iya kudu manut laras si gambang iya iya sing ngono ternyata pinter iya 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 kudu manut gambang suarane apik iki iya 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 kudu pas karo piye ndok sepira kan
sak menek. Nulang. Dikenah. Nulang. Dalang. Ku nulang. Kianu gamelan gawean solo pakai. Orang kaya gue lembang. Kepriwe. Kaya dia. Kaya gue bang. Jangan kau cakap apa. Nol dalam kau ayah sebarannya Sugi. Sorry, enggak sore gitu lah kan Remi karun nyong kayak lu kayak senengnya ngakal-akali bain lu sesama badal ya kayak saya enggak dipanggil maring kedung legok ngegungin ngesti Mamangun 3